Weh beli. Saya beli. As, weh. Hello. Yeah. Wah. Arasomya bawa winget solain ruto telon keker main laran kumtor tangan di bawah Kuntor rabul. Yo. Wah, sopo iki layo. Layo ngono jaranan iki jaranan. Yo. Bagus ini. Loh. Wah, iki. Cek, dapur birung gulungnya apa terus kono? Gulung. Timbangan didesoni bojomu gulung ayo. Yo, kecil.
kece. Waduh, waduh, la. Lah, lek ngono kuwi buta, Cek. Waduh, yo, hidla. Yo, hidla. Ah, iki lho Kipli lho, Cek. Kipli, Cek, ora kaya kowe. Oh, ora kaya kowe, Cek. Getak bojomu mingkus kowe. Kipli kowe. Edar bagus, getak bojone ora balik golek neh. Asu bagus iki ya. Ya. Yo, hidla. Hey. Beli. Wes semangat ya. Wes. Kono rasa sabetan beli. Ratune kono metu beli. Jane ratune sapa? Oh. Ratune iki ratune. Loh. Singo budaya. Mas, lek delok mudhun Mas, aja ning kene. Lek delok mudhun. Ora nggih seragam domong ora tenan. Hei. Kipli. Kece. Pinggir. Rasa kangenku ditinggal nang Bali dina iki kaya beka-beka dodokku. Aku tak salim sik karo setan endel ya. Joko, dilatih pul, guntur pul. Yo, macane rupane abang cahai. Yo, madhep rono. Oh, sik ta, Cek. Oh. Loh, ben kendel, Cek. Lah. Oh, tidak saya dek iki sian. Oh. Ayo. Wah, angget golek Joko lho cah iki metenan. Wah, lan. Lah gede dhuwur kaya Joko iki. Ayo. Iki sing bayar dhewe ya iki lho. Yo. Oh. Kipli kece, lah iki metu ping 5 ngono tenan. Buta-buta Banyuwangi peduat nek musuh ki tenan iki. Nah, lho. Bojone nang kono nggoyu ke bojone nang kono. Masku, ki ratune gaung ya. Wah. Sarep. Yo. Sukro. Yo.
Ayo cek, semangat cek. Ayo beli. Woi. Kudu semangat, cowok kudu semangat. Ayo semangat tuh ya. Delok nopal lo, delok noplek lo. Ayo, halo, bocah wis selingkuh. Oke, berdua langsung ngetek. Ada Ayang Indah, ada Asik. Goyang dah, goyang, goyang. Asik, asik.
Loh, orang tanding dalayo. Loh, ayo, ayo, pelakon dadi pantang koncar kowe. Pas. Ya iki otak. Rame kang samya banda wolong ida ngadol mubuh kondang karo kula para Dreseti Mahampara tatanan ampe mengsah ora kaya Ditya Gece Ditya Bagus Sumbar Petahu minta lawan ayo yen kowe lanang li wani ngadol mubuh tanding yuda maju kowe ku mlawene tangane Bagus nibani ndase Gece ora bongko tak guroni wah Bagus pamiwanen tantoke dina iki oh hitla yo Aduh yo, wah, wah, ini jelasnya apik Kece lho lek dadi gitu lah. Lan cek bojomu iso wecut cek. Ora bah. Pasulayah pindaning babatan Paci. Jone sasolo kang samya perang tanding. Alung saling dan halangan tutup para besi. Gas. Ayo. Ora iki sing asli ori. Ori. Ora gawe pasing iki tonjolan bal langsung mau cemes dudu orga. Yo. Hey,
Aduh, Kipli iki jan asu tenan. Wes li. Ora cocok karo sundarmu lho kowe le. Ya. Lagi pas. Ya kowe beli. Joget tau pas kaya Pak Tono isak. Lah, lho. Pul, dadeke lakon kepiye, Pul? Loh, Loh. Ayo, Piki. Ayo. Kita pandu sowe lah yo lo yo Gila Pul, yakin Pul, kaya permen karet rasanya lah. Ayo bagus lah, gila. La, yo. Lo. Deng nori. Wah, dadi buta lek cakepane dibuntel tangane kapan kondange ngisini kowe lek. Wah, Gus, iwanengen Gus. Cakepan anyar urung lunas karo bocah-bocah kudu pecuti. Nah, lho. Ayo sih, ora usah digameli sik ben krungu. Orang banter kaya ngene. Lah lek hati-hati iki. Lah lagi tenan iki lho. Lagi apik tenan iki. Papan maju Gus. Nah, iki modar kowe lek pecutan ngene iki. Wah, weno kembang Gus, tangane Gus. Bosok tenan Gus. Weh, budal Ril. Loh. Sing di. Ayo kok. Maju kok. Loh. Yo. Lo bagus lo lay. Lo kondak kalau koran lo bagus. Lo ayo Gus. Ayo. Nah. C. Ayang Piki kan mencet. Hei. Ayang Piki kan mencet. Ayo ki. Ayo, beli, masih beli, kalau beli. Lo ki beli olah berapa beli? Wes bareng. Oh. Yo. Ora usah terus Gus. Lagi lo caranan tenan lagi. Tuh, Yo, bilo, wangi cewek gila. Lo, iki sumber bakara mutiar lo.
yo aduh. Yeay, Gus. Urung Gus. Setane kurang mandi Gus. Aduh. Iya tuh bocah-bocah iki. Setane urung mlebu lho setane. Waduh. Woi beli. Sese beli. Woi. Lho. Wah. Asu. Lho. Ayo. Ya. Lo. Ya. Aduh. Ini setan ini, ya tuh cek. Lah kok setan kan ada perjanjian nih. Yang ngono kuwi rasane dadi setan yo yang ngono kuwi. Lah beda karo kece. Lah kece beda kok, beda. Heeh. Lah iya, kowe iki penak pasing. Penak poli lah kau iki jaran lho iki jan. Lah gila. Lek kowe ora lek kowe kan sabar karo kanca Nah gila. Bismillahirrahmanirrahim. Lho iki tenan orang lawak lek iki lucu iki tenan iki. Yo. Nah. Aduh, lakon apa dina. Woi, keblak Ril, geger bakalan. Loh. Ya. Lo. Yo. Ya. Ayo. Iya. Ayo. Gila. Waduh. Pecutane penuh sayang ya, kaya milih kono mejute lho. Waduh. Bendarane bener. Ayo. Lah. Sopo yang maca sapa beli? Ayo. Wah, iki yo bola beli. Saya dipecat setan, saya ngempet bojone gitu lagi. Waduh. Sabar, sik dicukone wis ditata wisan. Lah. Ora apa-apa. Oke, cukup. Yo. Lah. Dapetane cak-cak bocah-bocah. Saset. Lah. Wes, korban pembantaian iki lho. Ya terus Bu rada pucuk. Pecutnya rada pucuk, Bu.
sing urung. Lah. Loh. Lah. Beli. Ayo. Oke. Ayo, saya rame saya serem balik. Kaya ratune Pak Setu, kaya ratune jangkere Pak Setu. Lah. Sasana sina budaya lho. Modar. Lah iya iki sing cocok tenan iki. Ya iki sing kena setan bojone, sing mecut ya bojone iki. Ayo sabetan bareng-bareng cek. Ya, tuntunan mlebu cok. Ayo. Loh, ikhlas. Loh, dituntun setan, dituntun.